Ini untuk kawasan dewasa. Ayo dang digayengke, jelas nada campur sari. Mbak Eva penyanyi ini, Ibu Gel MC ini. Petis manis di joker apa? Monggo maji petis manis katur lumantar belas nada Mas Reza Widodo kembar tangan kami Mbak Wanti Wali Bu Wiwi Gondok digayengke ampun Pak Rip totok to. Joget mriki gratis mboten sambayar. Nggih to. Nyawer matur sembah nuwun, mboten nyawer anten kanca. Campur sari pemanis sing nggur biru abang nah, coklat rapopo ijo. Ora masalah. Sing penting joget bareng sing gayeng nggih to, Pak. Nggih. Mas Kendi. Abatis manis. Sarap cap Oh,
Dengki tiba belas ke Roro Jonggrang. Sasi di mana Roro Jonggrang? Napa? Roro Jonggrang. Ibu asli kan Boyolali. Pundi bu? Wonogiri. Wonogiri pun pundi. Batu. Untoro nati betal. Betal lah bu. Ah, aku di bening kono tadi kernet. Terminal betal ni. Juga kater dumateng ibu saking Betal ingkang kagungan gunung pegat
Rupa rapati sepiro nih suaranya nih Pak. Eh. Saiki tukang suling saiki. Cakep. Kok ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu-susu prawan rasane ra karuan. Susu-susu tarik pancen enak sekali. Oh.
saiki. Pak HE lagi lho, Pak. Pak HE lagi, Pak. Pak terus lali. Aja sebelah
tuh gendak gendeng cerit tak ya penerman toker anggot cerit barang ya yeah. Pak Jum, Bu Jum, Sugeng Rawo, Bindu Jeng Dalun Cik Yati dalam jarimu ku jujang eh? Masa tau oke, ini ngono kok iki modelnya ngene lho orang ini juga sentik cahayu iki modelnya ngene gara Masya Allah, bocah kaya ngene Sabda Pak Bapak?